Yo nggih krena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti, aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Timen budayang ram baka masih nangling cahya nira kaeksi Nimas mesti kaning jantan kanya kang saking daha sal wireng re nambang baksa wos kacakup linambaran jiwa tama ndriya sumarah mring Gusti. Matur sembah nuwun. Ya nduk, sak langgame pisan impenku. Kata Nadyan kerepe neng nggen campur sari, neng nggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Iya. Por lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan, syukur menawi mempelai berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake rama ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki. Pak Margono. Duduk, duduk. Neneng. Siti, Mbak Siti kalian Bu Sri Dwi Astuti, Mas Elias niki Mas. Pak Margono mboten kantor. Nggih. Masya Allah. Ya ampun. Kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi clurit ae. Monggo Pak. Duh, kok ya kreatifnya luar biasa. Aduh, aduh, aduh. Niku duit asli niku. Masalah, ketok king mriki kok 5000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Leh, deh. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang setunggal niku genduk Niken nggih. Ngampil Bu. Bu Sri. Mang mriki ngampil niki lho. Nah nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mpun nggih kula mboten sah ngono. Ya iki lho sing nguwenyang terus ya iki wonge. Ayo nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyan Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel. Sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku Pak. Nggih. Mriko niku semonten kathah ribuan manusia lho. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mriko. Matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen. Oh, nggih. Salam riyen ayo. Nggih. Monggo Pak. Monggo. Saged gurung assalamualaikum mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Won kula anu jenengan terokne ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri. Sak. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tali. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Mangestoni. Anggen kula. Anggen kula. Mantu. Mantu. Pancasila. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi sedaya para pamirsa. Sedaya para pemirsa tansah dipun paringi, tansah dipun paringi sehat walafiat, murah rezeki, panjang yuswanipun, ingkang kebak barokah lan ugi tentrem lahir tekan batin. Lahir tekan batin. Kok njur dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih, nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Wah, bareng marem biantere. Nggih. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin. Nggih, nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Seneng. Sing marai seneng napa? Oh, ayu wek. Lagi iki lho enek bojone muni ayu ngene. Bisa ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya Bu Kesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya, kula nggih sampun sowan wiwit wau padhang, kanca-kanca pengrawit semanten kathahe. Nadyan Jawah sing mirsani enten iki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kathah lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Lah ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketoke sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen le ngenyang rego dalange kendel mosok nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, nika lho. Ayo, ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Nggih, Bu. Kula suda Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Matur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning omahku lho, lho kaya ngono. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Agnia. Ayo wis wis wis. Alon wae ora nggih. Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kalih soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ha bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk Ken nyekelo mik komentarono. Sampeyan ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta? Piye nduk ngono ya. Lho malih bareng niki arep omong malah kaya Dursasana malian. Wah. Nggih. Ayo. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih, nggih. Lekno. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas teng ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem wau pun foto kalih kula to, Pak. Gek ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Nggih. Lho lek ngono iki karo wong wedok. Mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Lagi ditangkap lho, Pak. Wah iya. Nggih. Tapi Pak Lekno deh. Nggih. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Nggih. Penak Pak Lekno neh. Ha iya. Lah nyeluk Lik ngono ya. Lik ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kalih Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tirose wonten Siti enten soto. Ora Mas Elias. Oh, Mas Elias, mugi-mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih, Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih, kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih, Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, njing menawi rezekine kathah. Kosek to, Pak? Urung wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditanggapne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih, kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu, Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Amin. Panen rezekine, panen panen Brambang. brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih, alhamdulillah. Jan, Yanten kok bagus ya. Bagus. Iya. Nganu, Pak, gede dhuwur jenengan niku, gede dhuwur terus gemati. Lek kula sawang lho, Pak, nggih. Gemati ge Kaya cocok. Ireng manis ngono, Pak. Ireng manis. Piyayi Ireng ireng iki lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mongso. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu ngono. Nggih, amin. Nggih, nggih. Mekaten. Badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Apa? Linci ucul. Waduh, kelinci ucul, Nggih, nggih. kelinci ucul. Mangke kajenge diaturke, nggih. Nggih anu to, Pak, amun menteleng kaya wong gelut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap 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 lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Bun. Pun, ayo. Lah pun yuk berkati didum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng nggih, Pak. Nggih, monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Hei, aja. Bubar ning delok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ngono ya. Dipun sekecaken Anggenipun pinarak. anggenipun pinarak. Nuwun nuwun matur nuwun ngono. Nuwun matur nuwun. Merdeka! Merdeka. Ayo wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang ya nggih. Yo monggo katuran lenggah malih, ngapunten menawi enten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu. Mas manten, nah nggih, Mbak manten nggih. Duduk, duduk, duduk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi kampung baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Heeh. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk. Ora ketok. Heeh. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki, alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi saya. Heeh. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya, masanya. Heeh. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Iya. Karo.